nonton wayang ora buyar-buyar enteni metune Petro duwe utang gak iso bayar enteni dodol jengkaro anjene Cik Bagong kok dadakno nonton wayang ora buyar-buyar Petro wis Petro iki wong Bagong Petro oh Petro wah berarti gak patek krungu iki nonton wayang ra buyar-buyar ngenteni metune Petro duwe utang gak iso bayar ngenteni dodol sak botol rong botol iku sudah biasa telung botol batang botol cari nambahi darah 5 botol 6 botol iku luar biasa 7 botol 8 botol wis menten tak perkosa ayo tak perkosa kon nonton wayang ra buyar-buyar enteni metune Petro duwe utang gak iso bayar enteni dodol jengkaro anjene Cik Bagong kok dadakno nonton wayang ra buyar-buyar Petro wis Petro iki wong Bagong Petro oh Petro wah berarti gak patek krungu iki nonton wayang ra buyar-buyar ngenteni metune Petro duwe utang gak iso bayar ngenteni dodol sak botol rong botol iku sudah biasa telung botol batang botol cari nambahi darah 5 botol 6 botol iku luar biasa 7 botol 8 botol wis menten tak perkosa ayo tak perkosa kon